Malaikat raro ya bolak-balik. Wong trimo malaikat ora pangeran, no. Masyhur ning cerita-cerita. Malaikat ya sering digojlok mek pangeran. Masyhur kan pas Nabi Yunus donga Gusti, kula krungu tasbih, suarane kula kenal tapi wong ora kenal. Lah kok iso? Kula kenal, kalimat itu kenal, suarane tapi kula ora kenal. Iku kawulaku Yunus sing lagi duntal iwak. Lagi ra. Mademan kula ora dikenal. Ya mergo malaikat ora pangeran, no. Tapi justru itu api malaikat raroh detail mas, kalau ini dihitung podo mata nawang tenang. Padahal ono sing ye, ono sing gus dihitung podo eh pokoknya ngaji apa? Wah rada repot tapi kurang. Enggak sing raroh detail itu sing malaikat papan atas ngawur pada noe. Ayo rada repotnya ini bab main semua. Ya malaikat itu tetap ora pangeran, lagi malaikat itu tetap ora pangeran. Jadi kadang-kadang gitu. Ya disalahno kasus-kasus wanah nunu sabu bihamdika wanu kot disulah pengiran temen ini alamu malah pengurahopo terus menang malaikat ayat udai yang dalam dinane undang-undang sopa adai wong sing undang-undang wate adai ku Israfil iku malaikat Israfil sing niup sangka kalah wana sifu ya Allah te sing nasubna lafad ya Allah ya khrujuna ya lafad ya khrujuna ba'du kang sa'use lafad ya ma'ayat udai okay. Malaikat Israfil memanggil kalian memanggil makhluk ila se'in waring perkara nukurin kang raina bidhamil kaf wasukuniha maknanya mungkarin tegese sing ora enak tungkiro ingkang nyingkari hueng ikilah se' opo anufusu piro piro ati bergoli syiddatihi mak krono bangete payai sek wawo te sek unukur wal hisabu hisab kening dunia kan iso pahpo so jadi mubalek ngandani wong sok benti hisab biasa nyalah no wong sok benti salah no biasa diding-diding sok benti diding jadi gak siap no biasa diundang ustad terus diundang dul ayo biasa soibul fadilah wal karomah sampai diundang soibul musibah pranyoro itu jenis syai'in nukur jadi Israfil itu ngundang kalian ke sesuatu yang kamu tidak suka ya kan kalau diundang ya hafid dengan kau ya ngadul Quran wah nyoro nak diundangan murah diundang mubalek sing manfaat no gomo tuh hati jelok ya wah, padahal biasanya Soibul Fadilah masa ya sempat di satu serepet oh iya kono ya sepertinya ini dunia harus tahu ya ya datang ya jadi se'en nukur maknanya malaikat ngundang kalian ke sesuatu yang kamu tidak suka gak siap mereka bilang apa? Tuh biasanya soibul apa? Fadilah ya wasan khosian absoruhum nak kira kita apa? Khosian absoruhum khosian hali ingkang wedi dalilan di singkang ino apa absoruhum yang dunia sopililak-pililak nyalakan uang yang kono anteng kawan ini melengak werawani dalilan wa fi qira'atin khusya'an bi dhamil kha wa fathihin musyaddadatan. Nak kira'i kita napa khusya'an absor. Hale ingkang wedi kabeh. Absorhum tegese peningale wong akeh. Nak kira'a khusya'an langsung absorhum dados fa'il. Alun min fa'il yakhruju. Ay yakhrujunan nas minal ajdas sing boro-boro kuburan kubul ka'annahum. Manusa sing mlete-mlete ning donya, sing buka pintu mobil ora tau sing buka ana ya. So ben kabeh ka'annahum. Jarodun koyo walah. Mentasiron sing beter banget sing biasa diundang Soibul Fadila wal Karoma sober wis kabeh koyo jarodum mentasir. La yadruna ana rabbul. Ra roh ape ketitik ndi ra roh. Ning donya roh ngono titik sing ngundang men ra roh kabeh. La yadruna aina yadhar. Moro ndi ra roh. Kabeh ka annahum jarodum mentasir. Kaya walang sing beterbangan maknane gak roh arah letak lah diruna tuk sira ngerti sapa ngake aina dhabun marandi mergo menal khauf sanging wedi wal khairah utawa wal khira lan bingung
khairah ta khairah. Nek jowo maca khairah, jane bener napa khairah. Kados khairah ya napa ghairah. Terus tak terangno sorop balek ben rasoro. Masdar yo gak nampa munasabah napa masdar yo gak nampa. Lane khofa ya khofu ya tetep khaufa. Ora oleh bebe munasabah diwaca khufan. Saro ya siro yo saira ora oleh diwaca sira. Lane bener ghairah. Khairah. Kayak nih gini Quran kaladis tahwadhus syayatinu fil ardi hayron orang usah diwoco hiron tapi umumnya ki Jawa biasa diwari munasabah terus munasabah hiro yes siro sembah wono sama unik-unik mula sobat pokoknya sobat tua aku ke anakum darah itu munasir tidak apa ya di saya utawa no kaos laris jenenge apa ya? Panitia kiamat panitia kiamat tak takok ila kok kaos e ngono ben sampean kiamat tenang jenenge panitia ada dasar kiamat tenang apa panitia maksudnya ngene tapi ku tenang. Kalau nu gak ada kitab, ya kata lah kitab pulau. Memang wong api itu sebenarnya panitia. Di kelas itu panitia. Jadi orang bingung, delok orang yang panitia. Sing jelas mesti itu ya para nabi. Itu kelas yang ngurus semua. Panitia, suara wali, para ulama. Mereka kelas yang ngurus. Mereka menginventarisir. Itu tenan, tau ngaji jalan. Gue sawi, tau gue jebrok. Itu perlu syafaati tau orang. Itu panitia, tukang nyeleksi, no. Inventarisasi. Kono ummal, ono ummal itu lagi sing disebut watarol mala ikata hafina min haulil arsy. Lagu pangeran itu ngetesnya mau sitok. Salai wong kafir itu terlambat ngakoni. Golimanil mulkul yaw. Ku pangeran go mangkel. Mangkel, mergoning dunia orang ngakoni pangeran, yang akhirat ditakoi. Perah, saya kisim pangeran sopuk. Perah dunia itu. Pangeran kan duko, ainal jebarun, dia sing tukang didang diding ngongkon wong. Ainal mutakabbirun. Mengana aku kiai mular atau ngongkon kowe iku sirine ya iku. Mergo aku mau diundang jebarun. Malane aku ora tau lho, miku mati lho ora tau takok mek Kangkang. Kenek apa kok mati? Toha ra gel. Barang dicek, ngundang adu-adu mik elek. Nah aku mau lho takok ya ahli aku sering hormati ahli ra tau takok mik piye podiume ra tau. Cakar dunyo ora penting. Lara iki mik mati aku ya tenang santai. Sing tukang didang-diding sok mben masalah. Ainal mutakabbir. Iya. Allah. Jadi, ah sampean niku nak ketop tenan niku melok daftar panitia kiam. Kelas itu. Dene awor ya iya kelas iki metu dur. Kelas itu. Ora usah awor ya lara kabeh ora ngono. Ya tak terang nol. Banyak lagi nyata. Terus kiamat itu tahu tak hitung itu hisab sekitar 3 jam. Ya sampai. Gak nabi ngendikan rubuin nahar seperempat songkorino. Tak gambar atau kiamat tu gini. Tak terang nol. Kiamat tu cepat. Nih jadi uang kan ono sung puadang. Raine puadang. Misalnya apal Quran, soleh, ragakan mampirmu ya. Apa? Bukan karuan padang. Padang ketara ya yaumataral mukminin al mukminati yas'anuruhum baina aydihim muarab buri padang wis jelas langsung ashabil yamin sengkaruan peteng dedet taswadu wujuh kiri nah. Akhirnya malaikat itu kan protap pokoknya kon sing padang kanan sing peteng kiri nah protap iya ya terus onok bego itu ngawur bego bego sing tengah itu nyamper sing kelip kelip mergopat dang era ketara petenge. Lah iku terus ketemper. Lah iku terus dadi ashabul arom. Mergo nak karuan padang ning kanan, karuan peteng ning kiri. Lah sing klip-klip iki terus temangsang ning arom iku. Kenek bego mau bego sing sing gak detail mau. Ya dadi ana bego bagian ora detail. Wes temangsang ning arom dilebokno kanan sinare ra cukup, dilebokno kiri nyatane ana sinar. Sinar jalalan. Nah, itu ternyata nyata. Jadi, sing jelas, jadi malaikat itu sing protap, sing jantuk intrusi pengiran sing protap.
kanan jelas sampai kiri jelas. Lha iku terus faduri babenahum bisuril lahu bab. Terus batinu fi rahmah wa dhairu min kiblat. Warang wis sret sing mau langsung dadi asap bul kanan, langsung swarga, sing kiri langsung neraka. Karek evaluasi sing temangsang-temangsang iki. Dadi bolak-balik wong nyakang ngel-ngel malaikat mergo ana rapat ulang ya. Nak sing kanan mau gak perlu rapat ulang. Yamin, sing kiri rapat kiri. Sing dirapatno ya sing temangsang. Lha termasuk wong adol agama, wong matematika. ulama panitia, ulama itu kelas apa? Panitia. Mboten iki guyon tapi tenan. Ijene falduri babenahum bisuri lahu bab dene isih jelas dibatas suru pembatas. Nah pembatas iki mau main slonong ndek niku kan gak roh detail sing klip-klip mau. Akhire ketemangsang mau lho. Sing roh detail kan pangeran, sak top-tope malaikat kan pinter pangeran, tapi bangsa sing jlimet-jlimet ku pangeran tok sing bersa. Dadi ta malaikat dikek jatah ra roh. Ora oleh malaikat kok madani pangeran. Nah, malaikat ra roh ya bolak-balik. Wong trimo malaikat ora pangeran no. Masyur itu yang cerita-cerita. Malaikat ya sering digosel oleh pangeran. Masyur kan pas Nabi Yunus dungo, Gusti, kula krungu tasbih, suarane kula kenal tapi wong ora kenal. Lah kok iso? Kula kenal, kalimat itu kenal, suarane tapi kula ora kenal. Iku kawulaku Yunus sing lagi duntal iwa. Lagi roh. Mademan kula ora dikenal. Ya mergo malaikat ora pangeran apa? Tapi justru itu api malaikat ra roh detail mas kalau ini kita hitung podo mata nawang tenang. Padahal ono sing ye ono sing gus hitung podo eh pokoknya ngaji apa? Wah rada repot tapi kurang. Enggak sing roh detail itu sing malaikat papan atas ngawur padak noe. Ayo rada repotnya ini bab main semua. Ya malaikat itu tetap ora pangeran. Ini malaikat itu tetap ora pangeran. Jadi kadang-kadang ya. Ya disalahno kasus-kasus wanah nunu sabu bihamdika wanu kot disulah pangeran temen ini alamu malah kuropo wes menang malaikat ya terus wes sing temang sangi terus dievaluasi ulang pantesnya nganan nopo atau nak petengin temen nuri sidik wes cemplung no nyemek-nyemek wes ngono itu ini faduri babenahum. Nah, sing terlalu padang oh ya, sing padang, sing wajal mi kalbi nuron wafi asami nuron wafi simali nuron sampai terakhir wajal ni nuron. Iku wae cek dungo rebana atmim lana nuron. Wes koyo ngono nure cek dungo atmim lana. Mereka wow protape malaikat iku pokoknya sing onok nur dakok kanan, sing onok nur dakok kiri. Ukurannya yau matap jadu cu atas waktu. Terus nabi wabi abe wong marai. Wudhu itu yang wajib kan mana itu syari. Terus sirah itu dulit ini sah. Dalam madhab Syafi'i, badurok sirah sah. Tapi kanjeng Nabi itu marahin ini lho cungkai nak kewin wudhu. Tak warah ya. Yos, ibhamaihi ala sumakhe udunaihi. Yo, wa musabdihatahu ala musabdihati. Ini contohnya. Terus akbala bihadi wa adbar. Ini. Jadi kalau wudhu nak kanggo sholat maktubah itu mesti ngotin. Orang kok mungkin ngotin namanya mesti ngotin. Nak kanggo sholat maktubah. Ini ku wudhu sing sampai jami'ur roksi gue ngedikali Nabi inna ummati yut'auna yaumal kiamati huron muhajjalin sampai umatku diceluk sirai murup raine murup sejauh Nabi nak kepen sempurna seaki-aki ya dibasuh. Nah, tapi madhab Syafi'i kan ada yang boleh dilihat dia enak nah itu kelip-kelip iku kawan kegaruk itu lho. Jadi cukup itu orang kok berarti selesai. Jadi cukup malah aku tengah-tengah anak gue maktubah itu yang sempurna. Sekedar wudhu api wiridan atau dungo mahabbah barang itu rasa. Apa mana dungo jalbur apa? Rizki dungo payu pidato barang itu rasa apa? Gue nyepesial no maktubah itu gak ada. Mergo Nabi wudu kalau tidak selain itu juga masyhur ing Bukhari wuduan khafifan. Nabi piyambak juga sering wuduan khafifan, wudu yang ringan sekedar sah. Lan kula wudu jarang sempurna kecuali nggih salat maghribah kalian nggih ngaos Quran. Lan kula wudu tamaman gini wow. Ngene tak wari akbala biadi wad. Iku sok ben huron terus Nabi ngendikane faman siapa yang ingin
padang sinare. Pamani stato arwa ayutila hurratahu falyafal. Kene nak kepengin luwih padang lakoni. Akhirnya terus nemu el ya, misale basuh tangan kan ma'al mirfaqahin. Kon nambahi ilal adud. Ya kan masyhur kan? Kon nambahi ilal misalnya Kak Ben yang nganti ini susak. Ya. Terus rambut yang nganti tok apa? Jidok. Terus kuping ya celup. Mikeke. Intine iku yo mau go jaga kualitas sinar. Nah, lah nek wonge ketambahan apal Quran, apal ilmu sinar saat ini wis malah sempurna. Semingkol binuron fi sami nuron fi basori nuron wa anyami nuron wa anisi mali nuron rakhe nabi ngendikan waj'alni nuron sampai semua tubuh kita ini nur. Iku langsung kanan. Ah, dong aku. Dong ya. Lah sing kelip-kelip iki mergo nak pancen ngurip-ngurip agama ikhlas padang. Tapi kok untuk donya buruk. Arep salah kan iku. Darane ngurip-urip agama yo ngurip-urip, nyatane yo muni wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tapi kok oleh akeh. Nak ora oleh kok gremeng. Buruk. Nek iki resiko jenenge. Iku melane kabeh iku. Lah melane hisab cepet ya. Mergo malaikat mau protap ae. Dadi swarga iku didesain iku didesain saat itu cepat paduri babenahum bisurillahu ba langsung batin bi rahmah sing kegaruk ke dalam dadi ahli swarga wa zahiruhu min kibalihil adab sing terdampar keluar dadi jalur neraka. Nah terus ana sing kelip-kelip mau iku temangsang ning arof ning garukan mau. Lah itu semana ada ashabul arof. Terus golek kenalan, lan kenalan itu penting. Kenalan, delok ahli swarga iku sing kenal jaluk. Bareng delok neraka wedi. Nah, pangeran nek kepen kersane Rahman, iku kudu digawe duka, digawe mangkel. Carane pangeran mangkel nek wong wis ahli tauhid dinyek wong kafir, lalu kula bali ijazah. Yen nek kepen mlebu swarga jejer wong kafir sing kecangkeman. Wis pangeran paling tersinggung. Alah kowe maca tauhid jute neraka awor aku. Jadi kowe kudu jejer wong kafir sing kecang teman. Mboten sing jenis iki. Aja sampai jejer wong kafir sing ora kecang. Ya. Mergo sekali wong kafir kecangkeman. Bedane apa aku mbek kowe? Kowe muni iman ambek Allah, ambek Muhammad nyatane ambek aku. Nah, nyatane awor. Lah iku terus pangeran tersinggung. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasoli bisyahadah kamang kadzababi. Mulane kowe kudu jejer wong kafir sing kecangkem. Nak nganti jejer wong kafir sing kenalan nyoro kowe. Dadi kudu ayo lek nyaku lek. Wis kulo jelas mansus iki. Kabeh ulama sepakat iku tafsir apa rubama ya waddul ladina kafaru law kanu muslim. Mereka ketika dinyak itu pengiran tersebut orang arah foto. Jadi pas dinyak itu terus pengiran ketika apa? La ja'al tu man akhlasoli bisyahadah kamang kadzababi adkhiluhumul jannata birahmah. Nah, mulanya terus ketika ini a'raf itu wong-wong a'raf ya dinyak sampai orang kafir-kafir imanmu rana guna, nyatanya kita tetap raiso melebu. Wes akhire gara-gara dinyaknya ahli neraka terus pangeran ngitung tauhid tok. Lha iku sing disebut syafaat sing imane iku adna adna min miskoli dar. Bahkan di bawah miskoli dar. Tapi pangeran karena gak terima wong sing tasdek ning gone Allah ning gone Rasulullah kemudian disamakan dengan sing takdzib. Lha terus adkhiluhumul jannata bi rahmat. Iku sing disebut apa jenenge la ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzababi selawase ora bakal madhang iman mek sing ora. Tapi nak nganti wong kafir iki gak ngenyek kuwe. Ya iku pangeran ra tersinggung. Payah. Dadi pangeran iku yo unik. Dadi nak ana wong mukmin maksiat ya diblebusira neraka, tapi nak dinyek musuhe iku pangeran gak ngerti. Kayak uang di anak lo ya, kadang neng rumah ditabuk itu ini tabuk uang yang ngamuk. Pangeran yang ngono, cuma urusan anak be uang tua.
Pangeran nak bawa mukmin macet, mau mukira karuan. Tapi nak dinyak wong liyo. Oh, jual ngapa? Ibu ni ku yo nak ilmu ni ku. Kajing Nabi nak ada umat yang maksiat dia duko. Ketika mlebu neraka terus dinyak ka umat liyo. Oh, jual iki umatku. Lah wis betul mati. Ya, donga ya Allah, mungkin ning neraka jejer wong kafir sing umat. Ya, wong kafir sing kayak ini loh ya, kayak nak di anak, orang gelam mergaya kan banyak kue, re, males tapi nak sih ngomong wong liyo, tak modali cung ya, saya bahasa Ria mau tanah zulat mau tetep desain-desain hubungannya Allah itu kayak dibayangnya desain bahasa Ria ibu mau nanti kabe balik ini mbak nama tanah zulat ada desain-desain yang Allah biambak bayangnya dunia itu bahasa Ria. Nah yang terakhir lucu, ini hati sokaya negara muslim warang Kanjeng Nabi nyafaati malaikat ulama nyafaati. Pengiran yo lucu. Loh, kabeh kok nyafaati sing ngurung aku. Nyafaatil nabiyun wa syafaati suwada wa salihun. Walam yaqqa ila arhamur rahimin sing karek aku. Terus dhewe terus dari nabi-nabi sakniki karek bening nabi-nabi yo lucu. Akhirnya fa akhadha qabdatan min narin iku sing ketara. Sak top-tope nabi, sak top-tope malaikat tetep ora pengiran. Di nabi mau nyafaati sing raine iku sik rupa rai. Rai top. Apa ya? Raito berarti gue ya, nyon sewu saat top-topnya Kanjeng Nabi, saat top-topnya malaikat tetap nyon sewu sing cek bentuk manusia tidak sih cek das manusia, rainya cek rai bareng wis pangeran itu Pak Akhoda kobdotan min itu apa? Areng wis ada bentuknya, itu bener-bener gak ada bentuknya wis pecahan areng, wis gak ada dasi, gak ada kepala nih ya iku nyon sewu di wilayah itu siapapun dia gak roh nak ora pangeran nak iku asal usule manusa wis ora ana bentuke dadi tak top-tope malaikat tetep sing iki jek ndas iki jek tangan wong iki jek sikil wong cara forensike ku jek yo warni nak lupa bener-bener lupa bara api ya dianggap dianggap wis ora wong ngono. Lah iki keliwat. Lah terus sampe sing jenis iku. Wes ra iso iku. Wes bareng wes terus pangeran, Mas. Ya iku akhoda qabdatan min narin terus langsung dilebokno Nahrul Khayat. Jebule do muncul menungso kabeh. Wis gamane terus cara kasarane terus cara nabi ulama. Wah, nek iku yo ora roh aku maksudnya iku wilayah sing memang harus Allah sendiri. Ya mulai tak balen-baleni. Sak top-tope malaikat tetep ana garis wong garuk kok nganti kena ana sing katut kan berarti gak detail. Mergo ora pengeran no. Lah sing kena ya salah dhewe padange nyakang. Lah lha apa kelap-kelipun maksude iku? Beda nak sing mau yauma tarul mukminin al mukminati yas'a nuruhum baina aitihim wa bi aimanihim. Lah kuwi mesti aman apa? Ijek sebagian ayat disebutno robbana atsmim lana nurun. Iku sampeyan buyute aman. Apa meneh wong sing ainuhu nur kaya Rasulullah itu kan minan nur, aine ya nur mesti aman. Wong sing go Quran ya aman, tapi mau dites nes ben. Nak semaan kan menculot pojok tok pojok. Alimun hakim wa hakimun alim, sok ben ponangan ra iso, awak kae ra iso sampeyan ora iso. Nah, terus dadi ngerti ya, dadi kiamat itu kena apa cepet mergo Allah nganggo ukuran piye. Terus tak terangno nek ya sing biasa sujud ben seneng. Pertama itu kan jelas Mas, yu raful mujrimuna fi simahum. Wes mergo taswaddu wujuh. Wong apik ge sami, simahum fi wujuhihim min atharis. Lah cara Sayyid Zabiti sujud paling gede itu sujud anggota ke-8, yaitu sujudul qalbi. Kan fisik kan hanya 7. Jabha, yaden, rubaten, kodamen, fisik kan hanya 7. Tapi hatimu kan ijek berontak ambek pangeran. Jale duha ambek ngremeng, duha wis suwi nyatane sugih sing ra duha. Gayane sujud iki bareng ra prospek desa ra roh kiai, mergo entuke sithik. Lha iku berarti urung sujudul qalbi atine ku jek berontak. Dhe murid tak apa gunane ra roh hak kiai, berarti urung sujud atine. Lah nek wis sujudul qalbi ya iku nure kabeh minal zahir wa minal
batin. Mulane dari saya jabiti kuwi aja mung sujud anggota tujuh, tapi ana sujudul qalbi. Sujudun laraf abada, sujud yang enggak pernah ada iktidal. Atimu wis takluk, wis sungkem, wis nampa kodok. Dari gue jenis wes sujud dulu kalau gue makom paling dulu. Saat ini wes gak mikir apa-apa wes. Lagi gue jelas nure wes kulo wes jadi nur. Eh guys mesti rangarah kena bego. Singkaruan ireng jurang arah kena bego. Mergo jelas langsung rokok. Seng kena mau seng kelip kelip. Lagi gue terus pemangsang ya terus devaluasi. Lagi malaikat. Lagi apa kene-kene ya mau. Aku itu ngamal swarga ora cukup. Apa yang rokok nyatane duwe poin, duwe kredit. Ya wes saiki temangsang sik niki. Wes. Ya wes. Soe audite yo. Terus butuh kenalan, lha iku apa? Butuh kenalan terus caper-caper nak ketemu ahli swarga itu titip salam yo iku kancaku. Itu disebut wanadau ansalamun. Assalamualaikum. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Jadi nek titip titip salam. Ambek ngiler ya, wa hum yatma'un ngerti kanca-kancane pesta widadari wa khamril ladatil isyaribi kancane sedo ngefle terus pinggire wong ayu-ayu ngenes dene. Ya iku jenenge mok titip titip apa? Salam. Assalamualaikum. Alaikum. Lam yadkhuluha wa hum warang kepengen mebus warga, pengenan digambar, diadep no neraka. Ikutin wa idha surifat absorhum tilko asabinna. Ini kalau robana lah tas alna pun kusira mebus warga lah, sementing orang mebun neraka. Wes, warang roh neraka itu langsung selirahnya hilang. Mau kan roh kancane domangku widadari. Itu ngiler ya. Tapi bareng jaluk mebus warga, pengenan ngiling no, ngamalem ora cukup, terus diadep no. Wos kicrat-kicrat. Mpun gusti, sing penting buatan mboten mriku. Eh, bareng nang kono nangis tok, Mas. Diadepno nang swarga, ngiler. Kepengen neh. Aduh. Woi, suwe nek ra kaya. Wilayahe ra jelas. Lah iku mergo ning donya kelakuane benahuma, antarane nguripi Islam mbek nguripi awake dhewe. Wilayah ra jelas, akibate ya ora jelas. Akhir sebelah ber. Terus andalannya kenal aku terus keluarnya wong ahli rokok muni famalana min syafi'in wala sodikin hamin. Aku rade konco. Mulane konco ning dunia aku penting. Ojo sampai ning swarga terus. Iku kancamu kabeh muni ora. Ya mulane naik amang nyilai mobil sila iku. Tahu lu kok jalanan bareng lu ya. Be ora kenal ya. Ora kenal. Lagi-lagi mau jeng beli bener kan ngaji wau. Kabeh didesain basari. Ono desain tanah zulat. Jadi mulane ono sapa. Sing digon-gon yo ono apa? Ben mergo nak cara mbah mun malah dhewe jelas. Piye-piye Allah iku laisa kamisli syai'un. Allah ora tersentuh, ora iso. Masih aku ini swarga kaya apa? Ora iso hubungan mbek Allah. Allah la yutakayyaf. Allah tetep laisa kamisli. Kuwe piye-piye fisikem fisik makhluk. Swarga kaya apa? Desainnya desain makhluk. Ora iso menyentuh Allah. Tetep kuwe entuk nikmat ya tetep dikai babon. Rupane beda. Wis ora usah sok-sokan ape mandung Allah. Terus bakasane Abu Yazid Al-Bustami wis ora usah ngono kowe. Pokoke marahe. Eh, penting apa? Wingi surah gak gelem. Mergo manusa, masih ning swarga iku ning donya ngempet ora ngefle ya kepengin khomril ladatin. Ning donya ora iso pesta sek men widadari. Piro kabare? Wong senenge piro-piro? 70 piro-piro nak terkenal. Wah, kaya temen. Mergo ning donya aku ngempet. Bahaya. Ya bahaya ora wadi. Lah iya terus didesain tetep basarian. Mergo misale takok pangeran tetep Allah la yutakayu. Malane disebut lilladzina ahsanul husna. Lah wong roh pangeran kok malah nomor loro wa ziyadah. Iku nunjukno desain manusia itu ndak mungkin. Mengerane tetep napa wa ziyadah. Nek gawe Mbah Mun ya roh iku ya mok kecelok roh. Coba bayangno koyo kowe roh kancamu. Ngene iku wis kecelok
roh. Jadi ketika wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbih. Dan mau kecelok tapi desain makhluk ndak iso apa di depan zat sing la yudraku kunhu, kan enggak mungkin. Hakikate wah di, iso ditemukan. Tetap Allah tetap la tudrikul absar wa wa yudrikul. Tapi mosok ning swarga men roe babon. Mulai terus kecelok roh Allah, tapi mau kecelok. Sing nyata yo babon. Omer. Cocok ya. Nah terus babone iku sing inna ansana hunna insa apa jalna hunna. Bang lo wa kawa iba atroba. Piye-piye sing ngempet sama anak iki kawa iba apa? Oh, anak kawa iba iku. Roh mesti biasa. Biasa uteke ngono lho. Gege sing ngempet sing montok-montok. Lah iku nak cara wong-wong wali, desain iku iku bentuk Allah iso ngilani manusa. Utekem lho Mas Walillah, darah utek manusa. Ngono lho gambare dikilani. Wong dikilani, utekem rasa sok-sokan wali, rasa sok-sokan ulama tetep manusa. Nak gak dikai babon terus dikai ngene-ngene iku. Dek babon lagi ayam. Nanti bae apa? Iya. Ya wakawa iba. Terus ning donya ora iso ngeplay, ora iso nyapu. Pangeran dikai wa khomril ladzatil is. Koyo apa pangeran lagi lagi. Jadi menawa sing ngaji-ngaji jalanan wis katokan cekak terus mangku ide-ide. Pinggir segoro. Wah. Mulane aku ora kepen ketemu mergo jemeni sen. Wong ini polae koyo apa itu kan. Wah, ya. Ya dadi nggo ngumpulo dua ayat mana cara Mbah Mun sering dawuh ya teng tafsir-tafsir nggih sami. Ila robbiya nadira muk keceluk. Tetep Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Piye-piye desain kita, desain makhluk apapun swarga, ahli swarga tetep desainnya desain makhluk. Allah tetep laisa kamitslihi syai'un. Bagaimana mulane nak cara kitab-kitab ahli sunnah kan ya rahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Ya roh tapi piye niku ya ora roh. Mulane roh pangeran bila Kevin walan kisoren kisoren gak mana ya roh tapi aja kon nerangno ya ya roh wae tapi aja kon nang ya mergo ya tetep Allah la yutakayyaf la yudraku kunhu tetep apa la tudrikul absar la yudrikul. Dan misalnya ketemu ya amang ketemu ya wis persoan pangeran wis roh wis lha sing pedek di yo ning iku mau balik meneh sing inaan sakna guna insyaallah baca al-nahuna lo sudah apa apa. Tapi berhubung suwargo mahal lurido Allah tetap ada istilah wujuh yawma idin nadhiro ila robbiya. Tapi mau keceluk roh ilang-ilang apa? Keceluk aja ngeklaim kue ku roh detail. Nah roh detail kan gak mungkin kue desainnya desain makhluk suwargo ya makhluk semua sistem kita ini makhluk. Lalu ketika nikah Nabi Allah Ta'ala hijabuhu an-nur lauku syifala ahraqat subuhatu wajiman taha ilai basaruhu min khalqih. Umpama hijab-hijab bena wa bena khalqih dibuka kabeh ku kobok. Nah, buktinya Nabi Musa kurang topi Nabi Musa. Lagi falam ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Itu lagi tajalla rabbuhu lil jabal. Lagi tajalli dak. Lemelane wong rasa sok-sokan. Ini sebenarnya ya amang. Gak marah ya, gak masuk. Jadi sebenarnya gue KTP jalalan, mesti ini penting ya. Gue anti apa ya? Gue ganti jalalan. Jalalan semua. Aduh.